dipethuk nganggo perahu layar tak derekke. Bar kok Jakarta iki. Nggih. Bacut ya iki nek pancen kelarisen wis ngono kuwi. Ya wong rezeki kok Mas. Amin. Dihindari kok ndak kualat. Nggih. Nggih. Niki netepi dawe Ibu Fitria Mas Gareng. Nggih niki nggih pun kaya sing duwe gawe kaya sedulur dhewe. Dadi iki anu kuwi wayangan kaya ning omahe dhewe. Heeh. Nggih. Karepe aku iki wong karepku ki ora usah dadak rawuh ning gubukku lah kaya kedaran-daran tekan gubukku. Nggih, sami no. Bu Fitri anu jane saka HP wis rampung. Nggih. Namung ya legane lah niku lho Mas. Nggih. Genepe wong tata krama niku kados panjenengan Bu Fitri. Aku kurang lega lan engko mundak dianggep ninggal marang tata krama terus lajeng rawuh ten gubuk kula ten dalem panjenengan. Wah ning niki tenan upama mboten Bu Fitri anu kadang kula mboten budal Mas. Lah ngapa to? Ini nyambut gawe kaya ning jero kulkas e. Wah tise ra umum. Ya nyuwun pangapunten kepeksa bengi iki aku nganggo kaos kaki. Nggih, ya ora apa-apa. Ya dimaklumi wong pancen kahanane kaya ngeten ya. Ning ya malah seger ning awak kaya. Aku wis Bu Fitri ngendika griya kula daerah Kabupaten Paving, aku wis madeg. Wah, adem. Karanganyar kok Paving. Ayo karang iki watu anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Ya aja dileh ngono ndak malah bingung. Ayo ki saya bareng dikandani nggen kula nu daerah Suripan. Sekipan kok Sukipan. Sekipan iki kakange Surip. Nggih, Sekipan. Wis genah ademe wong kene iki daerah pariwisata kok. Sowan mriki nang nggon Villa Ardi nggih ta. Kula wis istirahat ning kono, gaweke jangan bening sambel terasi karo iwak asin. Wah, jane enake ora jamak. Sampean ngerti kanca ora sudi nglurui aku. Nggih. Terus aku lho pripun? Kula jujuke teng kamare kanca yoga. Nggih. Wah, isine banyu putih tok. Kopine karo teh wis dientekke. Ah wong ya panjenengan le rawuh randat jane kudune wit
Esuk, nek perlu sesuk Mas, ora usah kundur ya toh. Kok kundur Semarang tahun ngarep. Nah, lho kok iso tahun ngarep ning kene ngopo? menikmati keindahan Tawangmangu. Menikmati iki sedina nganti 3 dina suwene kok setahun iki minggat ora menikmati. Ya wong jenenge Bu Fitrian iku piyai sing ngenak-enakke kok gitu. Nggih, Lho piye? Kula nggih gedaran-gedaran sowan mriki derek bingah. Nggih. Bu Fitria sak keluarga sampun ngluwari ujar utawa kekarepan anggenipun tasakuran putrinipun ingkang daup. Nggih. Niki putri tunggal lho Mas. Nggih. Nggih. Putri tunggal niki jan luar biasa. Nggih. Ing atase Bu Fitria niku lak ngupaya rejeki wonten Jakarta. Leres. Ning boten lali kalih asal usule utawa sumbere wonten mriki. Merga lali sumber bakale tetiwasan. Nggih. Mula kagungan kersa ya nyuwun berkahe karo tangga teparo pepundhen sing lenggah wonten mriki. Nggih ning rada ayem kula pun. Ayeme ngopo? Ditutup korden ngeten rada ayem niki upama dibuka kordene kula mboten kuat terus terang kula. Nggih. Ning wis dikawekani kok Mas. Jan mriki daerah pundi? Tawangmangu to. Tawangmangu. Tawangmangu niku ate tegese. Apa arti dari Tawangmangu? Tawangmangu. Nggih. Taki tanpa jaket jane aku ora kuat. Nggih. Terus Wangune kene iki pancen daerah pegunungan mula ya adem. Nggih, terus mapane ana ing Gunung Lawu. Nggih, terus ngupaya supaya ora adem mula aku mangan terus. Oh, adem pancen penake ngemil kok. Ha iya. Nek ning Tawangmangu nek urung mangan sate kelinci apa sate landak kuwi wis durung afdol nek aku. Lah kuwi sing kuciwa ya siji kuwi. Napa Mas? Ket sore aku urung kepethuk sate kuwi ya. Sate kelinci. Heeh. Nah nek kok wae ning kelincine urip kae mau jane nek gelem. Jane mung karek nyunduk kita. Kok kari nyunduk piye iku mandupak aku mencolot ta. Wah ning aku ya tilik karo anggota abdi nek sing omahe kene. Sinten? Aku wiwit iki tukang ison karo Mas Dono kuwi daleme ya daerah Tawangmangu kene. Oh, mulane kok kaya grojokan rupane. Ya ora to, kuwi beteke mung arep jamuni kanca-kanca men ra kademen. Nggih. Nah, kok mesti arep ngetokke syarat kuwi. Nggih. Nggih. Disasmitane ra wis mudeng nggih. Kula niki jane karep kula nggih ajeng menehi sangu. Nggih. Menehi sangu nggih wong kula niku nadyan kepripun-pripun luwih dhisik anggone omah-omah dari pengalaman saya karep kula ajeng kula tukarke to. Nggih, tukar pengalaman iku malah apik, gitu, tukar pengalaman. Ning mantene sajake niki Lagi istirahat, lagi salin ning ya mirengke dawuh panjenengan. ora ya sing genah ya arena dan juara iki. Ya ora apa-apa wis dadi mukrime kok. Nggih. Nggih. Rumusan kula otak gathuk. Otake gathuke pripun? Dadi ngeten Mas. Niki lak wong bocah loro niki lak pun temanten. Nggih. Temanten kudu ngerti tegese temanten. Apa arti dari temanten? Niki ambak-ambak otake gathuk monggo dipun penggali leres napa mboten. Nggih. Temanten te. Iki teman sehidup semati. Nggih. Itu te. Terus Manuta hukum agama lan hukum negara bakal slamet rumah tanggamu. Min, terus Tenda itu bisa diturunkan atau jatuh. Tapi rumah tanggamu tetaplah jaga, jangan sampai jatuh, runtuh, bahkan bubar. Nggih. Dadi yen lenggatekke iki mawa hukum agama lan negara rumah tanggane bakal ngadeg jejeg ora ana sambikala, Mas. Amin, amin, amin. Niku tukar pengalaman panjenengan kuwi kok iso kanggo sangu mantene. Nggih. Heeh. Dadi saura-urane ora teko kene iki ora muspra. Oh nggih no Mas, ya kudu eneng manfaate. Ah nggih jane kathah sing ajeng kula aturke ning terus mengke ngenteni mantene lagi salin. Lagi salin, nggih. Niki raja sedina kalih ratu sedalu. Nggih ta? Raja sedina karo ratu sedalu. Nek ngenten iki wis dadi harine mantene sekarone niku. Nek nggih gumantung mantene sapa? Lah kok ngono? Manten kula riyen mboten dadi ratu, mboten dadi raja.
Lah pripun? Ya tetep bolo, Mas. Kok iso? Lah apa-apa dhewe iki. Oh nggih ta? Biyen aku dadi manten ki apa-apa ragap, tetek bengek iki dhewe dadi ora dadi ratu, ora dadi raja. Mah enek kancane apa-apa ya dhewe diragati dhewe, ulem-ulem dihubungke dhewe ya enten kancaku ngenten. Enten. Ana aku ngerti kuwi. Ora ada cedak gone to kuwi. Iya. Nggih, niki jenenge wong mandiri ngoten niku. Sawise ngono dadi ngerti lan ngopeni rumah tanggane, rekasane ngarep entuk ngantek kaya ngono kuwi. Temanjane ngoten, Mas. Nggih, heeh. Niku wong kula bar dadi manten niku mboten bulan madu. Nah terus bar dadi manten niku sing mikir. Lah kok mikir apa? Nyaur utang. Nggih, ning alhamdulillah panjenengan ya iso mampu gitu. Ya alhamdulillah. Nggih, nganti saya ini putrane wis dadi piyai sing temonjo kabeh. Amin. Muga-muga temanten kekali atut-utut renuntungan kali sabikala. Leres. Pikantuk omong-omongan ingkang wah. Pun niki mengke Bu Fitria agar putrane pun kagungan putra utawa putri pun senenging pun kaya kula pokoke. Wah, putrane kaya jenengan. Ya wegah mesti golek ya putrane kaya sing ayu. Senenge kaya oh, nggih. Akhire wis diputu kuwi wis kaya aku wis seneng wis aku saben dina gur mudang putu wae. Katresnane dadi nyang putu. Niku hukum malam, Mas. Nggih. Mula niki ayo niki kula tak nyuwun tulung Pak Sarmadi enten ta Pak Sarmadi? Enten. Biasane Sarmadi ki waduh nguyuh terus. Mboten anu Pak Sarmadi mriki Pak Sar. Pak Sarmadi niku duwe lagu khusus dienggo manten. Oke, cocok. Mila niki tak aturke kersane dibawani Pak Sarmadi, langgame ya Pak Sarmadi dhewe. Oke. Soale kanca-kanca arep ngapalke ora entuk, aja kok ndak aku ora iso maju. Ngoten. Mula arep diayahi dhewe. Aku gumun lho, wong pawakane sak salon kontrol ngono kok pintere ra umum. Piyai niku nek wis napa jenenge we guru, Pak Sarmadi niku guru nggih dalang, gitu. Mila ya sak pase duweni kapinteran sing linuwih. Wah, jan. Nggih. Tur trapsilone iki lho. Kula ya arep njaluk cakepane kowe wangsulan dina apa ngono kuwi ya kowe. Engko nek kanca-kanca iso lah mengko kula ora iso tampil ngoten. Dadi arep diayahi dhewe. Pak Sar, dalem Pak Bayu. Nggih, lagune jenengan judule apa nggo manteni ya? Judulipun apa kemang? Bebrayan Langgeng. Bebrayan Langgeng. Nggih Pak Bayu. Niku napa rumah sama kuwi nak jigo napa kok. Niku nganyari nalika mburi geger kula niku dadi manten Mas Gareng. Oh, iki lagu niki. Nggih. Oh, niki jan niku nggih payu to? Alhamdulillah. Nggih, dipayok-payokke Mas, mesake. Heeh, Selak mambu, nggih. Pangan renget kondan. Selak buduken. Nggih, ayo. Saniki kula nyuwun tulung panjenengan tembangke wonten mriki gen nggo mantene. Nggih, semangat Pak Bayu. Semangat no, ora semangati ngopo? Wong mang tunggone kok ora semangat. Seneng karo Mas Armadi lho, piye kok sumeh banget. Tur trapsilone sik mapan Mas. Mau munggah panggung, mudhun panggung iki lho, jarik pirone dicekel ngene iki. Nggih. Aku tak loke wah Mas Armadi kok sopane ra umum. Ora Mas ku nyempet nguyuh. Nggih, monggo. Ayo tolehke munggah lak ora nguyuh. Tindingane, monggo Mbah. Yektine wong palakrama Sejatinya orang berumah tangga. Betul? Jiwa loro manunggal dadi sawiji. Jiwa dua menjadi satu. Ngikat janji kang satu, berduanya terikat dalam sebuah janji. Janji suci tan pisah. Janji presiden tak terpisah. Janji suci. Suci ini presidennya loh. Oh ya. Nggih. Janji presiden tak terpisahkan. Bebrayane kang langgeng salaminipun. Matangganya akan langgeng selamanya. Narano putra soleh lan solihah
Terus Teguh. kok Teguh apa? Putrane Soleh Mbak Teguh bapake Soleh. Ya. Selamat dunya prapteng Yo langgame Mas Armadi. Monggo. Yo. Yektine penganten iku amor wani bebrayan satu ngiket janji suci sehidup semati lamun wus krama yakti aja nganti sujono ing ati padha ngerti bebrayane langgeng ini nimas aku tresno nimas ganti laning jiwa Matur nuwun mugi dadi pandonga lagu ingkang karipta Pak Sarmadi. Amin, matur nuwun Pak Bayu. Nggih, matur nuwun Pak Sarmadi. Matur Mas. Jan dia kok saya suwe saya ayu. Ha iya. Pak Sarmadi niku tepung karo wiwit SMKI kok Mas Gareng niku. Siswa. Nggih, niku sabaran kali kula Pak Sarmadi, Fahmi niku. Wah, sakjane sakniki sak SMKI. Saniki pun dwijo kok. Nggih, saiki wis dadi guru alhamdulillah. Ngelmune bermanfaat kanggo wong akeh. Niku swarga cadangane. Amin. Amin. Nggih. Sik niki enten awala Mas Gareng. Kula nggih dititipi layang nggih Mas. Napa Mas? Ayo Mas diwaos. Sedap nggih. Nggih. Oh, nuwun sewu, gandeng wong mboten cetha niki kula cethake mawa sorot. Mohon ucapkan selamat ulang tahun Nggih. kepada yang terlahir 16 Agustus adik Halimah. Oh, nggih. 16 Agustus Ibu Jumilah. Nggih. 17 Agustus Ibu Saidah. 8 Agustus Ibu Fitria. Weh, 18 lah niki sing tepat tanggal niki 23 Agustus cucuku Ibrahim Ahtar Priyaguna Driyaguna. nggih. Wah nggih. Wah, iso urut tenan nggih. Nggih selamat ulang tahun kagem ingkang kula sebat kala wau mugi Nggih, panjang nggih wilujeng ambal warsa. Balularung awarsa. Nggih paringi sehat walafiat, panjang Amin. umur, rezeki lumintu, berkah. Barokah. Amin. Malik Slendro niki wonten sing ngersake selendang biru saking Bapak Nasir. Nggih. Maka baris niki. Waduh baris aku legem tenan iki. Sing ngasta sapa iki? Anu no, mengke iki kursi no. Oh. Kedetes maak
aku nyawang selendang biru lamatan taksirane ngadep kebaya ayo Din nano hanya selendang biru selendang biru hamong ngenaki ati neno nora tekan batin setiamu. monggo setunggal kali tiga ya selendang biru dua kali yo Din tetep ono ayo Tetap ono janjimu selendang biru. yo kedatus aku nyawang selendang biru lamatan taksirane kita kirim ke Mas Wardoyo. Nah, kalau niki Mas Wardoyo nunggoni neng kene. Amin. Oke Mas Wardoyo. Lah kalau piye ini kono kae. Waduh. Weh. Nggih, Pak. Nggih. Pak Wardoyo. Lah ya ta. Ya ra, iki sak numpak jaran sesuk mesti. Yo. Hanya No. selendang biru hamong ngenaki Ano. hati Suwuk guru Pak. Ya Mas Pandu. nora tekan batin setiamu. Monggo setunggal kali tiga ya. Selendang biru. Ya Mbak. Tetep ono janjimu selendang biru. Alhamdulillah. Aku begini jeda karo sing ngendhaku wae. Lah kenapa ta? Ngendani aku ki sajak ora semangat. Nggih. Mergo pomere ditekke nang gambyong. Oh, nggih. Wes, wong iki mau ya ngono kesusu suwuk wae to. Nggih. Iki nostalgia lho. Pripun ta? Selendang biru ini nostalgia. Selendang birune nostalgiane apa? Loh, lagu lawas. Nggih. Iki aku arep kejaba mau ana sing ulang tahun perorangan, aku Nggih. iki uga arep ngucapke ulang tahun kepada SBA dan Kas FC. Oh nggih, alhamdulillah. Niki kula mboten iso nggadahi napa-napa, kula nggadahi lagu lawas sajeng kula tokke. Napa lagune? Ayo. Kalongking.
Oh, Kalungging. Ayo, monggo. Kok mriki daerah Kalong. Nggih. Monggo ayo Kalungging, Cok. Ayo di garap. Monggo, ayo. Sik balik sik tak bawani sik, gen ketok pinter bawa no. Oh, nggih. Ya dibawani sik, ketinggalan. Nah. Kowe pira-pira dina ora kejakku lho. Wah, sok ninggali. Ayo. Aja kliru kebatangan cangkrimanku Korek pas kibar kendhani semangat Mas Pandu, nggih to mudak meri. Kaya nek ngendangi dini karo Gapyo dadi. Men, tak tutuke ora. Kumandoling ngapak yen mapuring wanci Pelam sawo kemrampok kanot ini Gareng wis diaturke lelagon Kalungking nganggo hadiah kadang-kadang SBA KSFC. Nggih niki Mbak lagu niku
umure pun sak umuran kula Mas. Leres. Dadi wiwit kula cilik pun kenal kali lagu niki. Nggih, ya kudu didudah momong ning nggon sing prayoga. Nggih Mas. Nggih. Mas Gareng, aku tak nyuwun karo Mbak Mira ben jumeneng nyedhaki panjenengan. Mriki Mbak, kene. Mira sing ndi? Ha niku no sing Oh, yang iki Mira, yang sisih kene iki Mira. karo malah tekon. Nggih. Jane biyen ketemune ning Jakarta, saiki wis lenggah ten mriki. Alhamdulillah. Wis ginarwa adikku lanang, Dit. Tutur. Oh, tutur tinular. Kok tutur tinular kaya jeneng apa sinetron wae. Niki putra mantu Pak D Puntono, nggih. Nggih, waduh. Ya tepungan karo aku ya, Nduk. Nggih, Mbak, Mas Gareng ditepungi. Mbak, sugeng dalu. Kosek tembungmu Mas Gareng ditepungi iki. Gen tepung kalih panjenengan. Mangsamu aku panganan badak. Tuh abi goreng. Tapi jiladreni kok ya. Ora, jenengmu sing komplit sapa? Aziza Mira Nanda. Aziza Mira Nanda. Aziza tunggale Zain. Mbak Aziza. Nggih. Mbak Aziza sinten? Mira. Aziza Mira Nanda. Oh, nganggo nanda barang. Nggih lah niki. Iya. Dadi duduraine nanda kuwi. Hati-hati yen kowe jenengmu padha ning kulite aja padha ya, Nduk. Nggih. Biarkan dia yang hitam. Nah ya anu katelae Mbak Mira anu ya penak, Mbak. Mira, anu daleme ndi? Samenika wonten Grantang, Polokarto. Grantang Polokarto Suwarjo. Oh, Ngerti ora kok. Penonton mriko? Ya sok dolan. Kocok. anu nun sewu wis omah-omah. Sampun. Bathi pira? Setunggal. Siji. Nembe. Nggih. Wong iki bar brojol ta? Nggih. Oh, bar babaran. Nggih ora apa-apa. Ora apa-apa. Rezeki ya selamat. Ah, ya sing baku ki ya wis ngono. Timik-timik waton slamet, ya, Nduk. Nggih, kula nyuwun dibawani dandang gula nyidam sari, Mbak Mira. Nggih. Tak ngicipi suarane kaya apa. Nggih. Biyen ketemu ning Cilengsi. Ning bar kuwi terus suwe ra tau. Ayo terus diboyong kok. Nggih. Yang manut jagune. Mangga. Bawa mangga. Nggih. Duh, wong bagus. Niki kalih gandreng niki. Nggih, Lek nggih Gareng. karo gandring Mas Gareng ya ora apa-apa. Gandring. Piye? Gandrung. Oh, nggih. Mangga. Duh wong bagus. Kacang Mas. Oh, Kacang Mas. Lu kacang telek nek niku. kowe ora ngrungokke. Ora kacang kok. Apa? Ya wis. Ora tak genake. Nano. Kat Pripun? Kakang Mas iki sing Kakang. cetha. Nggih, Aja kakang kawah. Ade hari-hari. Pun gantos nggih, Kakang. Iya. Tutukno ya iki. Wong wedok ora adep ising. Wis di sulayani katresnane kok tetep ngoyak wae. Lah aku wong wedok zaman modern kok. Ora masalah, mbok sulayani. Apapun bisa diperjuangkan, Kang Mas. Lho, ora hebat. Mergo sing lanang duwe utang dadi dioyak. Asline yo mergo kuwi. Tak pepet-pepet. Ayo rono tamu. Iya. Aku jane mau ora seneng lho bareng ngomongane ngono terus timbul katresnanku. Oh, nggih ta. Aku disulasani. Teguh nek omong ya ngono, teguh nek omong ngono, teguh nek omong ya ngono. Aku mau disulayani. Iya. Teguh nek omong ya ngono kuwi. Kuwi sing dalu. Iya. Teguh Azizah jenenge ya anu. Pun di sing Sing enong kuwi lho. walah. Nggih. Maka lanjut. Kaya wong nandang asmara. Ayo sapa sing arep ngabadheke event iki? Tontonen to. Iki wong loro lak kaya wong loro malaria kabeh, kaos kakian kabeh.
Lah iki badhe sekolah kok. Sekolah kok. Kan kaos kakian. Yo. Aku wis rasa kaos kaki wis nggawa kemul iki lho aku. Wis anget kabeh. Muga-muga. Nano. Ayo. Aku jejer karo kowe ragul-ragulan wong siji kae Sri. Yo ragul namake kae malah nyawang kono kae delok kae. Sapa ta? Mangun banjir. Aku gange niku to malah marem. Iya, Mas Tri ya Meri kok. Ayo. Duh, dewa jebut Naeno amreng awak mami. Wah, hiburane bengi iki lengkap ya. Ana wayang, ana iki topeng monyet. Oh ya. Lah mubeng-mubeng mirip lho, Lek. Aja sentuh aku. Aduh, aku ki mau kleru maneh. Sepurane Kado anggonmu ngomong. Aduh, Ditenono wiwit dina iki aku dadi godhong moh nyuwek, dadi banyu moh apa? Nyawuk. Yo, Nggih. Ayo. harmoni ki ora sida aku. Nano. iki lho mirengno. Besok kapan? Suaramu ra krungu kalah karo swara piring ning. Lah ya tak kelotak jan kemana lagi? Ning guripas. Besok kapan ketekan? Iya ya. Neno. Cer. Pite agil ya mesti. Nanonane. Ya apa cedak karo tongstan. Upamakno nahkoda. Iya, nahkoda kepiye? Tanpa prau sasat sarah dene petri. Ngidam. Ayo. Nyidam sari Ayo. Ora enak. Ana suara-suarane apik kaya ngene kok. Halo ngimbangi sing mana sipit. Yo, langgame. Upama. Ayo.
bablas ke tembang kangen kok, Nduk. Nggih. Iya, Mbak. Nggih, monggo kepareng lenggah. Genti ayu jebul kae sing mati-ati wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada wonten sing ngersake podang kuning diaturke sik. Ayo podang kuning dibawani mumpung adikku wedok iki pirang-pirang dina absen. Nggih. Ora melu terus ta?
Lagi netepi kewajiban arep mlebu kuliah kok ya. Nggih, Pak Dri. Oh, kuliah. Pangestune jenengan nggih. Ya, wis. Ah, Tak pengestoni muga-muga ndang lulus sak Amin. semester terus lulus. Kok sak Kok cepet semester? men ya. Maksudnya sak semester lulus dadi 2 semester. Oh nggih. Lulus tepat waktu. Nah. Nggih, kaya Mas Alfian iki lho S2 sakniki. Wah, rejet. Nggih, lagi tekan gerbangnya balik ra sida. Oh, alah. Wis ora iso mikir. Kok kaya coro kepethuk sing di omah. Undra Coro kae kepethuk sing di omah mesti balik. Ayo dibawa dhisik. Monggo, wis. Nadyan wujud mong peksi. Ya yuk. Nadyan wujud demong peksi. Selamat ngelaras Mas Wardoyo. Waduh jangel. Nano Suarane kaya Yogi ya. Kowe lulusan Sagar Yogi Budaya. Yogi sinten to? Sagar Yogi Budaya. aku laki ya Ki. Ayo. Alus manis nangsan make Ya ora maido wong kaya ngene iki ya sinjan wis rakote bocor halus kae. Ya ora. Wang, Arep bahasa Inggris Pak ya. Oh, bahasa Yes. Yes ki pertama, yang kedua yes terus no. Nano. Ayo. masa minggat goleki si podang Kula ketunke Pak Ragil, Mas Diono, Pak Saidi, Mas Jumle Monti, Mas Matius. Wah, wingi kok bablas kok Bojonegoro sowan rene. Pak Tri ya sik Pak Tri, waduh janelak tenan. Niku nenggane putune Pak Tri niku. Hari Pak Tri arep nyanyi. Putune Pak Tri niku pernahe putu jarine ngendikan niku sing gender niku. Maka tuwek putune jare. Ayo. hiba bunga henga Jer watuk putune. tiku Gumun yo karo samu barange padha kaya bapake. Napa ta? Iki lho lambene iki obahe lak kaya cangkeme Yogi. Kok terus terus macang ayo. Oh ben bocah ora nonton kaya. Ayo. nyandeng bisa dadi tombo Nek bintang tamu nusul. Oh, alas siwa tak kira bintang tamu. Weh, iki pawang udan. Pawang udan Bareng ketok keramik ya, Mam. Yo, podang kuning. Yo yuk. Esa awane ngomah wis ora kasan kaluyuran anggone isih padaya ngoten tembung Yo, ayo nih. Thank you.
pun. Ayo. Mbak Suci ya rene. Monggo monggo Mbak Suci. Aturan iki Mbak Suci sampun riki katuran apa menapa aniki iki apa jane? Wijane apa? Wis gawe lagu dhewe. kowe lagu enak lho Mas berarti kan aku kaya ngedek punyuk e. Ora kaya. Nggih, Mbak Suci. Ayo. Nggih. Malik pelok. Ayo, nggih. Anu sik iki ana sing resake manis kok, Nduk. Manis nggih. Yo pelok barang manis. Nggih. Manis sing manis lambene. Dudu kuwi. Monggo manis. Aku tak nyuwun tulung tak duetke karo Mas Widodo mau. Ah, Mas Widodo Ludira. Ayo Mas Widodo nirhing sabekala kene. Kene Mas dueti Mbak Suci kene. Ana sing kersake manis. Monggo, ayo. Diaturke. Suarane bater iki wis ora ngempet tok. Ayo kene. Nggih. Yo, diaturke. Yo Mas Nada. Monggo, ayo. Manis sing ngumpul madu kaya bisa nglampane jantungku Sampeyan pancen ganteng luwih
Napa, Pak? Putra Nuswantara. Oh, Putra Nuswantara, nggih. Mumpung ngantenipun tersihan. Nggih. Lagu sing mengku pangudan iki. Akone mboten kesusu to, Mas? Oke, sing akeh wong ora tenan. Walah, ngopo lho, Mas? Aku biyen sing lelekan tak obeni antimu jiji kok. Turu kabeh. Wah, aku lari nada juara. Iya, ora tua. Kok ora tua? Lah ora ada juara kok. Oh, malam pertama toh? Iya lho. Ya ampun, ora ngerti. Sah ora masalah to. Nggih, heeh. Pun jenengan dan nebak. Kuwi lho, ayo. Monggo. Aduh kok bawur ya. Anakku sing bagus dhewe Jas. besok pinter sekolahe Luar biasa. Lulusan isi to, Mas? mboten Loh, mboten. mboten Lho nyatase dudu lulusan isi ning suarane apik. Iki lulusan isi ning kopong. Aja jago. Jebol topo to? Tak kira nunggoni perintah jebol topo. Merem. Wah, kekrek iki. Terus tak pikir rumah ki abot banget ya. Aneh. Lah wong kene kancane kepringet kok micek. Boten Arien No, Mas. zaman kula kuliah nggih niku Mas Bayu isih sak menten. Oh, nggih sak niku ngeten, Pak. Nggih, kan Kang Rama niku lah dosen luar biasa pada waktu itu. Nggih. Nah, kula anggere sowan nggih Bayu isih sak menten. Nggih, ren gawene kula tepani ngoten. Purwasamu bulus wis ditepani. Mangga. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Kula suwun sak langgamipun. Dipun Mangga. dampingi menapa segel jenengan ngersaken sinten kan? Pun ya Mbak mawon. Ya, Mbak. Mbak Dini. Oh, Mbak Dini. Oh, Mbak Dini. Mboten menika sinden expired niku. Ya aja ngono to kaya. Akar aku kiri-kiri kok. Aku tak duduhi tisu no kiri-kiri. Mangga, ya ngerti. Kene Dok Dini. Ya, Din. Wes ki pas ki metu Jejeri. wis dini hari tadi. Ayo. Mangga. No, mangga panjenengan ngrupiyini, Mas. Mangga. Cup menengo ngeranakku Ojo pijer Dijogeti Mas Gareng kersane Bu Fitrian iki lho. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah Arano Jani kutu ku bisa gawe
maramengan yo oh yo manone Yasin menon ano kucing yo matur nuwun Mas Ular ingkang sampun paring dana sewanten. nggih pun panjenengan paring sehat terus. Amin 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 amin. Kanca-kanca sedaya sehat terus berkarya. Amin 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 amin. Karena tugas kula panjenengan menika adalah menjaga budaya. Leres leres Mas nggih. Matur nuwun sanget. Matur nuwun Mas Ular monggo pareng lenggah Mutara Mas Pandu Mutara. Mas Gareng ketemu nang Patet Songo nggih. Oke.